mikir yen meneng iku bisa ngrusak pikiran aja diteruske mendeme mergo ora ana untunge ya cepet marenono mendem ben dawa umurmu coba sawangan gawe kanca-kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan ya wis cukup no anggonmu mendem ya wis cukup anggonmu gendeng yo mari-mari yo leren-lereno ojo diterus-terusno tutupen botolmu tutupen oplosanmu hemanen nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupen botolmu tutupen oplosanmu hemanen nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane Ayo saiki jajal oplosan versi full balap ya iki.